Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali syaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu syaitanu ayyuqi'a bainakumul adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dzikrillahi wa 'anis shalah. Fahal antum muntahun. Ya ayyuhalladzina amanu, eling-eling wong sing iman. Innamal khamru angin mestinya utai arak. Ini sesuatu yang memabukkan. Ayil muskiru tegese barang sing mabukno. Sesuatu sing memabukkan. Allazi kang yukhamiru kang iso ganggu utawa iso mabukno poladi al aqla ing akal. Wal maisiru lan totoan. Ayil kumaru tegese totoan. Wal ansabu lan percaya ning berhala utawa napa. Berhala ayil asnamu tegese berhala. Wal azlamu lan undian nasib. Terus ay kudahul istiqsam tegese wadah sing ngundi nasib. Ini kurian ada jahiliyah niku di seputar Ka'bah niku nak tiyang badhe lunga nentokno sida boten niku wonten anak panah di dalam didakok teng ada terus sitok ditulis amaroni Rabbi sing setunggal ditulisi napa nahani napa Rabbi sing setunggal netral terus mendet nak tepaan sing amaroni Rabbi berarti sida lunga berarti nak bisnis sida bisnis nak pas nahani Rabbi berarti napa boten sida iku ridson iku barang sing jejeberan atau barang sing ora bener. Hobi tegese barang sing jorok, sing elek, mustaqdarun terus hiji. Ridson iku barang sing elek. Hobi tegese sing elek. Mustaqdarun terus hiji. Min amali setan saking prilakune setan. Allazi kang yuzayinuhu kang maes-maesi allazi rupane setan yuzayinuhu kang maes-maesi sapa setan kuwi wong. Fatanibuhu mongko ngeduwi sira kabeh ing ikhlas khamr. Tawa fatanibu mongko ngeduwi sira kabeh ing rijes. Airit sategese rijes iki sesuatu sing jemberno sing jorok. Al mu'abbara kang den takbirno kang den tembungno apa bihi rijes an hadil asya saking ikhlas pira-pira perkara. Rupane nggih mulai khamr maisir ansab aslam. Antapalo ento nglakoni sira kabeh antapalo ento nglakoni sira kabeh ing ikhlas rijes. La alakum menawa sira kabeh utuhlihuna iku kerja kabeh. La alakum utawa supaya ana sira kabeh utuhlihuna iku kerja kabeh. Inama yuridu amsine ngarepno sapa setan. Ayu ki ayen to numibano sapa setan benakum ing dalem antarane sira kabeh. Dengan Anda minum arak atau minum sesuatu sing mabukno, cek koplo, cek pupau atau jenis-jenis memabukkan. Setan ngarepno ayu kaya yen to numibano sapa setan benakum ing dalem antarane sira kabeh ala adawata ing kebencian atau permusuhan. Wal baghdha lan tekse kebencian. Kebencian fil khamri sebab ing dalem minum arak wal maisir lan totoan. Setan itu menghendaki dengan kamu minum arak atau minum air napa sing ndadekno mabuk, ndadekno kebencian. Iza ataitu nalikane nekani sira kabeh guma ing khamru lan maisir. 5 krana perkara yaksul ingkang hasil apa mafima ing dalem khamri wal maisir. 5 krana perkara yaksul kang hasil apa mafima ing dalem khamri lan maisir minasari saking kaelekan. Wal fitani lan pira-pira fitnah. Minasari sangi pira-pira kaelekan wal fitani lan pira-pira fitnah. Wa yasuddakum an dzikrillah wa 'anis shalah. Wa yasuddalan iso mencegah iso menghalangi apa ikhlas rijes. Kum ing sira kabeh bil istiwali kelawan ketungkul bima kelawan ikilah khamr lan maisir. Ang dzikrillah saking eling ning apa. Wa 'anis shalat lan saking ngalang-alangi ang zikrillah wa anis sholat lan saking sholat. Kalau balen iki. Ang zikrillah saking eling ning Allah wa anis sholat lan saking sholat. Lan iki khossoha fi zikri ta'ziman dah. Khosso ngususno utawa
menspesialkan khususno ing salat dipikir kelan kasebut. Jadi zikrullah itu memasukkan sholat, tapi Allah masih menyebut wa anis sholat, ang zikrillah wa anis sholat. Khosto khususnya sapa Allah ing sholat di zikrillah disebut. Ta'ziman krana mulyano utawa ngukuhno utawa napa penghormatan lah maring sholat. Fahal antum muntahun. Mbok yo mendho sira kabeh. Bina cara balagon hal di makna nahi. Fahal antum muta'umbo ya mendo sira kabeh. An ityani hima saking nekani napa jenenge khamrilan maisir. An ityani hima utawa saking cara sani bersentuhan bersinggungan saking khamrilan maisir. Intahu tegese mendo sira kabeh. Wa ati ulan taat sira kabeh Allah ing Allah wa ati ulan taat sira kabeh Rasul wa daru lan uti sira kabeh al ma'asiyah ing grogro maksiat. Fa in tawalaitu mongko lamun minggu sira kabeh ani taat sing taat. Ketika kamu berpaling dari taat dari keharusan taat fa'alam. Mongko ngerti sira kabeh annama ala rasulina. Sak temene iku ing atase rasul kita. Yen ariyen ki nabi rasul saniki ulama. Mau al-balagh mubin iku mau nyampekno al-mubin ingkang jelas. Ayat iblas tegese nyampekno al-bayyinu ingkang jelas. Maksudnya nyampekno amanate Allah. Wa jazaa'ukum alina. Utawi pada akhire hisab sira kabeh. Iku alina ing atase, iku alina ing atase. Pun monggo di mana nih bareng-bareng. Terus niki wahyu Allah. Jadi wahyu Allah tentang sing terkait makanan sing memabukkan. Kalau mulai dengan keterangan fikih, bahwasanya minuman khamr itu haram. Kalau mulai dengan keterangan fikih, khamr itu haram. Khamr itu riin-riin itu persan anggur yang memabukkan. Asirul inam, ya, sesuatu yang dibuat saking apa persan apa anggur. Pada kadar tertentu bisa memabukkan. Kemudian hukum khamr yang dari minuman apa persan anggur niku terus menjadi umum, menjadi kullu ma yukhamirul akla, setiap yang memabukkan baik itu dari napa persan anggur napa liyane atau pil koplo putau sabu-sabu itu semuanya haram. Itu semua muskir sing alladhi yukhamirul akla. Ini kalau cerita fikih ya. Jadi fikih itu sing dipakai kan Quran, hadis, ijma' napa? Ya. Tapi kemudian jadi masalah begini, misalnya kan yang ada dalilnya, gitu. Mujma' alaih itu kan khamr itu min asiril inab. Ini itu persane anggur sing sampai memabukkan. Tapi kemudian cara kaidah usul fikih kan al hukmu yaduru ma'ilati wujudan wa adaman. Berarti kalau faktor asirul inab ya, persane anggur itu faktore memabukkan. Berarti apa wae sing mabukno nggih napa? Haram. Jadi kados putau, sabu-sabu dan sebagainya, cekel koplo dan sebagainya. Cuma terus kemudian menyisakan pertanyaan mubah. Lah saiki nek ana wong mangan overdosis utawa ngombe barang halal tapi over. Ya terus jelas-jelas dadekno mabuk. Soale kok kakean mangan tape. Nggih. Utawi orang yang sudah jelas-jelas darah tinggi. Mangane daging wedhus berlebihan sehingga gliyeng-gliyeng setengah mabuk. Atau mangane garam kakean nganti setengah apa? Mabuk. Dan itu kelemahan kias. Sebab itu banyak mazhab dalam Islam yang tidak menggunakan kias. Karena kias itu ketika dibuka itu nanti akhirnya liar. Lah pas liar ini nggak terkendali. Sebab itu banyak istilahnya orang yang mungkirul kias, orang-orang kelompok-kelompok yang anti kias. Karena kias itu ketika dibuka, ini ku cara pemahamannya terus liar. Ini ku wonten subjektivitas sesuai mazhab masing-masing. Ya, sebab itu jadi nak sampai nak mana nih khomer asal usulnya khomer kita kasus tinggal di surat Yusuf ini aroni asiru nomor khomro. Jadi sesuatu yang saking asiru saking persan anggur. Global ini malah ini itu secara fikhiyah. Ya, jadi secara fikhiyah itu khamr itu begitu. Kemudian ada kaidah setiap apa saja yang memabukkan, dia diarani khamr, dia berarti haram.
Terus Maisir. Maisir itu totoan. Riyen ya totoan ngangge kuda, balapan kuda dan sebagainya. Terus saat ini ngangge gaple, ngangge macam-macam totoan, terus ngangge tebak-tebakan kados SDSP sampai macam-macam sampai saat ini togel dan sebagainya. Itu semuanya dikatakan apa? Maisir. Terus Ansor. Ansor itu cara saat ini tempat sakral, ya, tempat yang dikeramatkan, yang disucikan. Terus kalau bolak-balik matur, manusia itu makhluk religi. Makhluk paling religius ya manusia. Jadi tiang Arab itu meskipun jahiliyah, bedino zino, bedino nopo, nak ada kok tempat-tempat yang ape digunggu dinasik itu nak raneng pinggir Ka'bah gak marah. Jadi dia ini ya jahiliyah, tapi ketika nonton nasib itu udah jauh-jauh dari tempat-tempat yang disakral loh. Ini kasus nopo Ka'bah. Terus wong Arab itu nak riyen teng jahiliyah mboten tiang Arab sedanten ya tiang Yahudi, tiang Kristen ya sami dalam hal ini. Ketika terus tipak gua Maria nopo teng tembok ratapan, sampai saiki tembok ratapan nak bek surat. Wong Yahudi nak duwe Arab, nasibe ditulis ning surat terus didapuk teng tembok napa? Ratapan. Misalnya wong Islam ndonga meneng kene ya ana pangeran, tapi iso nuwangis nek nang ngarepe napa? Ka'bah. Lah terus teng kene wadah-wadah niku ditulisi. Jadi misalnya ditulisi teng kertas amarani Rabbi, Tuhan menyuruhku. Terus nahani Rabbi, Tuhan melarangku. Terus yang kita netral, terus dikocok. Dia nak ape lunga atau nentokno hal yang penting, ngambil salah satu. Nggak tepat anak nahani Rabbi berarti gak gitu. Nak amarani Rabbi berarti sih. Itu jenenge azlam. Darani kuda atau istiqmal, istiqsam. Wadah sehingga mundi apa? Ini kalau tak cerita. Semua itu kata Allah itu min amali setan. Itu semua itu perilaku setan. Itu tadi. Jadi Khomer jelas mari mabuk. Terus pengundian nasib dengan tulisan-tulisan ngoten itu marai khurafat, mari bid'ah khurafat, syirik dan sebagainya. Terus fastanibuhu la'allakum napa? Begitu. Itu wau kelompok matur itu keterangan secara fikih. Jadi secara fikih itu memang begitu. Kemudian ada sisi-sisi lain yang kenapa perilaku itu dikatakan rijsum min amali setan. Ya, satu jejemberan sing min amali setan. Fatanibuhu la'allakum napa? Terus diterangno pangeran innama yuridu setan ayu ki'a bainakumul adawata wal bughda fil khamri napa? Wal maisir. Setan itu menghendaki bahwa manusia dengan sering nyabu, sering mabuk-mabukan itu dengan sendirinya akan sering bertentangan. Dan ini belum balik malih tentang hukum kiai. Wong nyabu ya, karena setengah mabuk itu tersinggung sidik ke jotosan, terus melakukan kekerasan. Itu mabuk yang secara fisik, kayak minum putau, minum sabu-sabu dan sebagainya. Tapi kadang bener hukum kias itu tadi. Uang mabuk kekuasaan, atau mabuk rebutan proposal, itu tersinggung itu karena. Itu ketok bener kias, bahwa Khomer tidak harus dimaknani mabuk putau. Mabuk putau ya haram, mabuk kekuasaan ya haram. Untuk podo-podo jadi pak anggrek mabuk yuki ubenakumul adawatan apa? Batanjo. Kowe mabuk cewek itu haram podo kancane. Mabuk proposal kekuasaan ambisi kiai, dia mari tukaran mbek podo perebut proposal. Kowe ambisi mimpin, ambisi kiai ngati mabuk ya mari tukaran antar nopo? Kiai. Nah, iku lho cerita. Sebab itu ning gone Ihya sampean delok ngene, teng kitab tafsir. Itu Sayyidina Ali nak ngelem awake dhewe niku. Inna hauna uluman jumatan lawajatu hamalatan. Ning dadaku lho ilmu ada, tapi tak golek sing pantes nampa ora ono. Mergo kebeken ilmu dari Sayyidina Ali. Lah itu ketika Imam Ghazali ulama-ulama ditafsirkan bahwa Nabi itu pernah dawuh innalil Qur'ani dhahran wa batnan. Quran itu punya sisi dhahir, juga punya sisi apa? Batin. Sisi dhahir misalnya khamr itu tadi, putau, sabu. Karena mabuk habis nyabu tersinggung sedikit gitu tukaran kados berita-berita besar terekam itu nak agar kekerasan apa boleh gak dong. Tapi kemudian makna batinnya ya apa saja yang bikin kita mabuk. Mabuk kekuasaan, mabuk kepemimpinan, mabuk dunia rebutan warisan, proposal. Iku ya mari yuki benakumul adawatan apa? Ya sama itu jika melahirkan kebencian. Itu jenis batnan. Sebab itu semua ulama tafsir sepakat ilmu Quran umpama
Walau annama fil bahri sebutin. Walau annama fil ardi min sajaratin aqlamu wal bahru yamudduhu min ba'di sab'ati abhurin manafidat napa? Kalimatullah. Jadi ilmunya Quran itu andikan semua tanaman jadi pena laut jadi napa? Mangsine cara kiai kuno niku ora ngarah selesai lah manafidat napa? Kalimatullah. Karena itu tadi seperti yang dikatakan Sayyidina Ali ngriwayat saking Nabi teng Ihya teng kitab-kitab terangno innalil Quran dhahron apa? Bapak. Jadi ada sisi zahir ya ada sisi apa? Batin. Meskipun aliran batiniyah terlalu memaksakan Quran pakai makna batin itu juga sesat nanti. Tapi terlalu makna zahir juga sesat. Ya itu tadi harus balance, harus seimbang untuk makna dhahron apa? Bapak. Sama nampun ngaji hikam itu kan sering, hikam itu mengutip satu ayat itu yang tidak makna zahir. Misalnya ngeten, dalam diri manusia itu kan ada junudul malaikat, yaitu yang memerintahkan kebaikan, juga ada junudul iblis yang memerintahkan keburukan. Mana tentara-tentara itu yang menang, yaitu yang menguasai. Kemudian hikam itu yang mengutip dalil innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adillah wa kadzalika ya. Itu dulu kan secara fisik. Ketika Bilqis menerima surat dari Sulaiman lewat burung hudhud, dia minta saran pengawal-pengawalnya. Aftuni fi amri ma kuntu qati'atan amron hatta tas. Coba putuskan, saya ini harus tunduk sama suratnya Sulaiman atau saya harus bikin perhitungan. Aftuni fi amri ma kuntu qati'atan amron hatta nawa. Jadi Bilqis itu seorang ratu sing tenggene raja Sabak, dan ini dari Yaman. Ya, laqad kana li sabain fi maskanihim napa? Ayat. Ketika Nabi Sulaiman kirim surat lewat hudud itu kan intinya saya adalah raja tertinggi. Sebab itu raja-raja kecil harus tunduk pada saya atas nama Tuhan. Ini suratnya kan inni ulqiya ilayya kitabun karim wa innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Pun ketika diwaca dari Bilqis, saya tidak akan memutuskan ini kecuali kalian ikut menyaksikan. Maksudnya ikut memberi masukan. Nah, jadi pasukannya sing kuat-kuat, pasukannya Bilqis sing kuat-kuat. Cara cerita-cerita jin-jin Aladin barang ini, gunung yang bisa ngangkat gunung. Kalau nak cara kiai Jawa orang ngoten, jin sing mantep sing ke Baghdad. Nah, ana wong kejinan itu ditekakno jin ke Baghdad. Jin lokal nak terima jin ketangga jin kene kan kalah. Oh, ini mau mitos. Jin kalah di pangeran itu sing karuan aneh-aneh. Ngobati penyakit jin. Kalau di kanca tukang ngobati penyakit jin, itu nak nyuwuk suwi mari-mari. Bareng wonten sing kejinan kula paran nek iso mari tanglet. Gus kok mati sampean. Aku kesuwen nek ana jin ke Baghdad. Aku langsung nunjuk tulung pangeran nek malah cepet sampe aneh-aneh. Oh, makanya ilmu ngoten niku butuhe gaya tok. Asline uripku sederhana, agama iku gampang. Ayo juga butuh nangis ya ngenteni ketemu Ka'bah. Butuh takwa pangeran saiki akan nek. Ngenteni bar kaji bareng. Ngono ku digawe digawe senengane. Apa nangis eling pangeran ngenteni ziarah Wali Songo. Mulai saiki ya eling kan gak apa-apa. Lah kok ya eling meneh pas ziarah maksudnya. Walhasil intinya ini ketika Bilqis, ini cerita Zohran wabatnan. Ketika Bilqis itu minta saran dari pasukannya kan, qalu nahnu ulu quwati wa ulu ba'sin sadidin wal amru ilaiki fanduri madza tak. Kita ini pasukan yang sangat kuat. Jadi milih saja berhadapan-hadapan. Arah pasukannya milih saja berhadapan-hadapan. Nahnu ulu quwati wa ulu ba'sin Jadidin wal amru ilaiki, keputusan terserah jenengan sebagai ratu. Tapi dari Bilqis nyata pakai filosofi ini niku innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adillah. Suatu kerajaan ketika masuk satu perkampungan itu pasti merusak. Dan wa ja'alu a'izzata ahliha adillah. Kaum yang dulu terhormat menjadi sangat terhina. Misalnya kasus Indonesia yang dijajah Belanda, dijajah PKI. Misalnya kiai itu tokoh paling terhormat. Ketika kalah kan yang paling dinistakan. Ke ciri utama penjajah adalah yang paling diburu adalah tokohnya. Tokohnya harus dilemahkan dulu. Jadi waja'alu a'izzata ahliha adillah. Orang terhormatnya dibikin adil.
Itu makna fisik, makna zahir. Memang rata-rata ahli tarikh mengatakan bahwa ayat itu fi qissati Bilqis ma'a Sulaiman. Dan kemudian makna batnannya, makna batinnya, ya seperti hati. Ati rak ngoten. Kowe nak lagi umat iblis. Iya ilang, nak umat iblis. Buaya ora iso beda rondo, ora iso fisik urip lara kabeh. Wong ning donya pisan kok ngono dilarang, ngene dilarang. Ini bayang sing enak wis pokoke kelon delok wong wedok. Pokoke sing ngoten-ngoten iku maksiat sing mesum. Dan itu dia saat umat setane, manusa saat umat ra iso bayang enake salat ku ning ndi. Enake religi batin sing sifate religi ku ning ndi. Lagi umat edane. Jadi bayangno kowe enak ning klub ning nggon-nggon Mak. Tapi sama. Ketika kamu sudah berhasil lazat ma Allah, kamu berhasil munajat ma Allah, berusaha wis berhasil wajadah halawatal iman. Misalnya pas sujud nang pangeran, pas tahajud, kowe iso nikmati munajat nang pangeran, kowe ya janggal. Enak kelas ngopo. Wis gak kepikiran barang-barang maksiat kok nganti kepikiran kepengen maksiat. Bayang enake mboten saged. Pas umat Islam ini begitu. Entah sekian detik kita akan pernah begitu gitu. Baik yang biasa maksiat lah, entah sekian detik mesti pernah nikmati saat-saat bener-bener ladzatut taat. Lalu kalau riyen wingi ngomong dengan Mas Romanto, wong Islam itu berhasil di kerajaan sholat. Mergo kerajaan itu sebetulnya yang paling menyelamatkan umat Islam saka maksiat. Itu yang dimaksud inna sholata tanha 'anil fahsya'i napa? Jadi kowe nek wis sholat puncake ladzat ma Allah, kowe iku janggal nikmati liya-liya iku janggal. Kowe mau nikmati inna sholati nikmati ya Allah, pada akhirnya saya hanya kembali kepada Engkau. Kowe sujud, kula mulai lahir sing wujudno jenengan sakniku urip gawe jenengan sok ben mati ya balik teng jenengan inna sholati wa nusuki wa mahyaya. Itu kan ketika saat itu hadir, itu pikiran aja terlalu blas. Apalagi sampai nikmati napa Mak? Iku nunjukno ati iku mok sitok-tok. Ketika nikmati kebaikan yo bener-bener janggal mek maksiat. Tapi ketika umat mesume, umat ediane yo janggal mek taat. Misale wong biasa nakal, enak ditike kok rugen opo. Tapi nek pas taat ge ngoten manusa. Lah dunya pisan udah maksiat lho. Nah itu makna batinnya itu tadi innal muluka idza dakhalu qaryatan dakhalu qalban. Jadi satu kerajaan ketika masuk satu hati mesti menggusur yang lain. Jadi cara makna bebasnya mesti menggusur yang begitu juga Nabi nak isdawa ya ana dzoron wa batnan. Misalnya Nabi ngendikan la tadkhulu malaikatun baitan fihi kalbun ausu ratun. Jadi malaikat itu tidak masuk rumah yang di situ ada anjing atau gambar. Itu rata-rata ulama makna zahirnya ya rumah anjing. Makna batinnya itu tadi hati seneng kono kemrungsung. Jadi kalbun itu mak. Jadi seradi duwe arep-arep terus iku serang arep lebon rahmat. Pamane arep-arep duit gede. Untuk saya ketahui aja arep-arep duit 10 juta malah kemrungsung kalbun kabeh rumah tenan. Enggak macam kalbun itu simbol sangka tomak. Mengenai agar Quran nyebut anak tomak itu sama saluhu kama salil kalbi istahmil aliyat atau tatribun apa? Ya asu itu pas dewean rambut sentak melet-melet kok sentak mlayu ya mbek napa? Nah itu la tadkhulu malaikatun baitan fihi kalbun. Malaikat tidak akan masuk rumah ati sing ning kono ana kalbun, ana mental tomak. Ya tomak itu tidak harus dengan uang. Harus entek. Sale kaya kula mulang jenengan terus tomak, pengen dihormati, pengen sampean mau ngiyekno aku tok ora ngiyeki liya iku ya kalbun iki. Nggih biasa mawon. Makanya orang itu harus dilatih menghadirkan Allah bahwa saya mengajar ini karena amrullah. Allah menyuruh saya mengajar. Dan fa'asruhu ya alam. Jadi sampean harus niru para nabi dulu. Nabi dulu tiap dakwah kampanyane la as'alukum alaihi ajra in ajriya illa alam. Tiap mulang tiap dakwah ngono, aku ora arep-arep diopahi. In ajriya illa alam. Tak arep-arep opas sangka apa. Ya saya kira wani gantinya. Tapi kita disyariati gitu tadi, disyariati kok sithik nggih. Ngene wow nggih. Banyak kiai yang ketemu umatnya pas mulang tok. Mergo angger terlalu terbuka, ujung-ujungnya terus kompensasinya terus dunia.
Nah, sebab itu ya banyak ulama yang membatasi diri pas mulang tok, pas sholat tok. Karena kalau dituruti terus ini kok rawan gak in ajriya ila ala Allah. Nah, itu kan rawan, karena rawan tidak mesti begitu. Tapi agak-agak maksudnya rawan tuh. Ya itu jenengin apa? Innalil Quran dohron apa? Sebab itu saya finali saking diirim. Innaha huna uluman jumatan law wajadtu hamalatan. Ilmu ku kakek, tapi sapa sing layak nampa. Dadi ndekne dhewe ku gak yakin ana sing iso nampani. Muga kula bayangno lah ngoten. Ngalim sak kula wae wis wong bingung gitu lho. Nek saya dinali kan buyute napa? Bingung gitu loh. Apa meneh? Ya itu tadi ilmu itu udah ada habisnya. Dan ia masuk akal ketika seorang Imam Ghazali hikam nerangno makna batni, makna batinnya itu ya masuk akal. Paham? Kalau ini tumbas tafsir Ibnu Katsir. Ibnu Katsir itu bikin mukaddimah itu Alhamdulillahilladzi anzalal kitab. Alhamdulillahilladzi ja'ala dzulumati wan nur. Alhamdulillahilladzi fatiris samawati wal ardi. Alhamdulillah. Terus beliau bilang begini dalam mukaddimah. Semua sifat Allah yang terkait dengan nuzulul Quran itu selalu dibuka dengan alhamdulillah. Artinya satu nuansa syukur, satu citra syukur, satu dorongan apa? Syukur. Piye alhamdulillah itu kaulus syakirin, sesuatu yang dekat dengan wong sing syukur. Sebab itu Quran ora ngarah ning gone atine wong sing ampen rupek tadayuk fitin taharruf fit. Mulane kena dadi kiye cek santri. Angger atimu ora padeng ora ngarah kelebon Quran, men sumpek ra di dhuwit, tukaran sumpek geger mek tompo mbek mertua ora ngarah kelebon Quran. Mergo wong nek sumpek kok angel muni alhamdulillah. Padahal Quran dibuka ambek alhamdulillah terus. Quran iku ora ono dibuka ambek astagfirullah. Mergo astagfirullah wis simbol wong sumpek. Innalillah. Oh, apa meneh dibuka ambek innalillah. Malah nek ada di kiai kudu setengah uraan, uraan kudu dekat muni alhamdulillah. Nyatane kalau uraan malah gampang paham Quran. Itu bukti bahwa Quran itu ada makna batin, yaitu Ibnu Katsir membuat natijah kenapa semua sifatnya Allah yang terkait nuzulul Quran selalu dibuka pakai alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzalal kitab, alhamdulillah kada. Pokoknya yang terkait nuzulul Quran itu dimulai dengan bahasa-bahasa yang arahnya itu syukur. Tabarakalladzi nazzalal furqan, alhamdulillahilladzi anzalal kitab. Tidak ada dimulai dengan ad-dawfir atau bahasa-bahasa yang menunjukkan tadayuk fit. Karena agama harus dimulai dengan merasa syukur dengan Allah. Ini ku ridho be Allah sing dikersakno pengiran. Paham? Itu jenis makna batnan. Nah, sebab itu Homer ya kayak itu. Mabuk. Nah, mabuk itu apa? Secara fisik mabuk itu ya minum arak sabu-sabu. Minum arak sabu-sabu setengah ngeflare kok dibeda wong to tersinggung jatuh. Nah, makna batin ini mabuk, kekuasaan, mabuk dan itu kesinggung ngamuk. Wes kok dia jadi di pelurah lagi. Iku yo ngamuk tenan ya. Ya ada wae kan tenan deh. Ya papare mabuk, mau kira mabuk entuk, ya biasa wae to. Ujung-ujungnya kita tersinggung mergo mabuk entuk. Cara ora mabuk entuk kan ya biasa. Dari pas dijanji ini mau cair. Nah, ya kena. Cair ya kena, orang ya kena. Loh, ketika orang tenang kan mau ngawali mabuk kan ya biasa. Nah, tapi awal mabuk ya. Ya ben aku mau adawatan apa? Itu kan ikut makna batin. Nah, ora lebokno ati. Ya kan sama kan mabuk bisa fisik, bisa non. Fisik cara bahasaan ati iso lambi sama nami. Iku jenenge ilmu. Iku ning ilmu tafsir ngoten keterangan. Kita ya anggap ae bener nek wis kok repot. La ta'ala alladziina aamanu wa 'amilus sholihati junahun. La ora ana iku alal ladziina aamanu ing atase wong sing iman wa 'amilus sholihat. Sampeyan nak niku nggih supados takfik nggih. Niku tenggene ulum tafsir ini kula akan cerita nih. Kula mun tak niatin nyenengno bocah-bocah sing kersane seneng ulumul Quran. Kados lafaz ya ayyuhal muzammil.
secara fisik saat Nabi ketemu malaikat Jibril teng Gua Hira, secara fisik Nabi ini kan redeg. Mergo Nabi itu pengalaman pertama ketemu alam gaib redeg. Bareng redeg mulai muni ning Khadijah zamiluni zam. Aku kemuli mergo redeg. Diarani ya ayyuhal muzammil ya ayyuhal mudaththir. Tapi sampean delok teng tafsir Baidawi napa Ibnu Katsir juga bisa dimaknani wong kemulan nak nunjuk nang tunak-tunuk males. Jadi ya ayyuhal muzammil mat iki tugas akeh, kemal-kemul nang tenanan dakwah. Sebab itu kiai yang kudu energi, kudu gak kemal-kemul. Sampeyan delok teng tafsir itu, ya ayyuhal muzammil. Jadi makna zahirnya itu tadi memang faktanya Nabi kemulan. Makna batinnya muzammil itu mutakabir. He wong sing males-malesan iki suwaye kum fa anfir wa rabbaka napa? Takabir. Suwaye dakwah kum fa anfir wa rabbaka kemal barbar. Lho kan nek mulus ngomong, aku sing tuku gitar sing dina. Enggak tajal murah. Ora bati-batinan niku. Nulun. Ana akal ketika di mana nih batin ngoten di masuk akal. Ya ndak janggal memang iya gitu. Ya kan gampang kan, mana nih Quran itu gampang. Karek ana sing nampa layak ta ora terus didina. Didina kan pokro lho, ora omong ngono. Oh, aku kok akeh, sama iki kok nampa. Gak karo-karuan. Laisa 'alal ladzina amanu. Laisa ora iku 'alal ladzina amanu ing atase wong sing iman wa amil lan nglakoni sapa alladzina sholihan ing grobro ngamal saleh apa jinak punapa dosa. Siman dalam perkara ta imu kang wis mangan sapa ngake akal utus mangan sapa ngake menal kumri wa mesir kok tasdim jenenge diharam. Ida matakon alikane akhire takwa sapa wong. Tau ngono lah tapi akhire takwa ilmu haramat dikese takwa ing barang-barang sing diharam. Wa amanu lan padha iman sapa alladzina wa amil sholihat. Sumat takwa mongko takwa sapa ngake wa amanu wa amil wa amanu esabatu alal iman tegese tetep ing atase alat takwa ing atase takwa iman lan iman. Sumat takwa mongko takwa sapa wong akeh wa asalan bagus sapa wong akeh alamal ing amal. Wa wa ta wa yuhibbu seneng sapa al muslimina ing boro-boro sing nglakoni ihsan. Di makna anahu yuhibbu. Di makna anahu lan makna sak temne Allah yuhibbu. Iku ganjar sapa Allah ing muslimin. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman layat duan nakum wa. Yektine bakal nguji kum ing sira kabeh layat yabiron nakum. Tesih bakal nguji kum ing sira kabeh sapa apa disein kelan perkara. Yursiluhu lakum kang nglepas sapa Allah ing selaku maring sira kabeh minasaiti sanging buruan tanah haram. Minasaiti sanging buruan tanah haram. Ini pas musim-musim haji yang tidak boleh berburu saidul bari. Niku malah saidul bari sangat banyak dan melimpah dan mudah didapat. Wa qurima alaikum sayyidul barri maduntum napa hurma. Tapi aneh pangeran pas haji pas derenge tahallul malah kata sayyidul napa barri. Kados makna-makna doro dan sebagainya itu kan mudah tersentuh, mudah diburu. Lha iku pangeran malah muji jenenge layab luwan nakum wa bisai minas sayyidi tanalu napa aidikum. Diuji mbek buruan-buruan sing mudah didapat. Ai siworu tisi kewan-kewan sing cilik minisange soe tanalu aidikum. Kang merkole ing soet apa aidikum biro-biro tangan ira kabeh warimah hukum lan panah-panah sira kabeh. Ail kibaru min. Dise gedhe minu saking soet. Wa kana dari katu Hudaybiyah lan ana apa dari kono-kono peristiwa iku Hudaybiyah di kerawan ing dalem tanah Hudaybiyah. Wa hum halite sahabat ashabul muhrimun iku lagi ihram kabeh. Fatanat mengko ana apa alwahsu apa napa jenenge buruan hewan-hewan liar wa tairulan manuk. Iku taksal niku napa nungkepi kula makna Jawa kula niku kuwatir Jawa jenengan ra paham taksa niku nungkepi cara Kiai Jawa Rembang napa maknane banyak yang melimpah sampai meluas niku jenenge taksa kados fawassaha ma dosa idyasat sidratama biasa ketika arah diliputi oleh cahaya nur cara bahasa Indonesia diliputi di napa cara bahasa ditungkepi nek cara bahasa napa jenenge enggak ngopo. Tapi ya kepene. Ora ora karepe. Apa yo nggih. Kemudian tak apa Pak. Preman konflik itu. Ora
ora di kegiatan konflik repot to kiai nganggur. Kiai nyerah sibuk, ora di kegiatan konflik. Ganti gue napa? Iya, dan barang sing didu wong iya. Wa tairu utamane utasahum napa? Meliputi pokoknya banyak melimpah siri kali ing dalam gon-gon manggone wong akeh. Riya alam Allah. Iki jenenge ujian supaya mirsani sapa apa ilmu durin kelan ilmu sing ketok maning wong. Ya kok kang wedi sapa wong ku ing apa bilo iki ing dalam wektu kok. Alam de dawa bilo iki halun tadi hal wa iban saat wae. Lam yaroh kang ora mirsani sapa wong ku ing apa. Meskipun wong gak iso nyekseni Allah langsung nak wedi tenan ya tetep wedi. Pasam iku mongko ngedoi sapa asida ing buru. Mohon nggih di rumah akan mung kadung nerangno makna zahir mbek makna napa? Niki makna zahir memang fakta orang haji itu kan haram saidul bari maduntum. Tapi pangeran duwe sunah anggere ngaramno iku malah dicoba, diuji. Ini akhirnya malah banyak saidul bari yang mudah tertentu. Begitu juga kados cerita Bani Israil. Cara tiang Yahudi itu hari suci kan dina Setu, ngantos sak mangke kan Setu hari Sabat, hari ini tiang. Ya, pangeran larang berburu dina napa Setu. Tapi pangeran nggih ujian ini istatihim khitanuhum yauma sabtihim surro'an. Wa yauma la yasbituna malah lata. Jadi wong Yahudi diharamno buru dina Setu. Tapi nek dina Setu malah iwak melimpah teng pantai-pantai. Jadi wa istatihim khitanuhum yauma nafasat tihim. Jadi iwak-iwak ikan-ikan melimpah justru saat dina Setu. Lah nek ora dina Setu surah wa yauma la yasbituna la ta'tihim. Nek pas ora Setu ora pati teko. Ane pengiran wak muji mesti mek barang-barang sing parah. Ini kata saniki. Kiai itu paling sering fatwa. Wong ojo kedu, ojo geman kecoba duit. Tapi pangeran yo pinter. Sawangane ape ana duit medhu. Pangeran anggere nyoba mek barang-barang sing diuji. Paham ya? Kiai paling sering fatwa wong iku ora oleh parek-parek seneng duit. Tapi diuji sawangane duit medun gampang. Nah, pas ora diuji pas kita sufi-sufine duit ra medhun. Ngono iku jenenge diuji. Nggih, kula tuh dikonco ke atas sing latihan kiai. Lha nggih, zaman kula santri cek tirakat. Ora dicoba wedok. Saiki kiai sugih sering ana rondo konsultasi mbek aku. Aku menungso ya kepikiran. Tetap diuji. Iya nak poligami gak apa-apa lah. Nek ora poligami ya haram tenan. Ya kita ini punya masalah-masalah begitu. Jadi kue nak jadi kiai melarat, sebenarnya ya melarat. Tukaran mbek bojo dhewe perkara pawon, perkara blon. Nek wis mapan tukarane perkara dicurigai. Ngono ku coba parek dhewe. Kowe tukilah jala ya ana rondo konsultasi. Perawan konsultasi. Nah, perawane ibadah seneng kiai dari ibadah. Lah kiai ini seneng rondo itu. Mulane jadi kiai itu loro, perkarane rondo seneng kiai dari ibadah. Jarene kitab-kitab delok wajah wong alim ibadah. Lah saiki nek wayane wong alim delok iku. Lho, iki makna batin. Dadi anggere kecoba mesti diparingi parek. Niku mau wong wayahe haji ora oleh sayyidul bari, malah sayyidul bari ku gampang. Tanalu aidikum warima. Begitu juga wong dina Setu dilarang berburu. Malah istatihim khitanuhum yauma nafasat. Ini cara santri pas latihan tirakat ngoten. Pas puncak tirakat malah bodho. Terus nanti nggih kata sanian kita tirakat. Kita kan pernah lama bangga dengan zuhud, bangga dengan waroi. Kita pernah lama bangga untuk duit ke pemerintah. Nah, saya iki wae dicoba. Lho ndak ini bataria wajar enggak apa-apa. Wong ana takdir. Bukan biasa enggak biasa mawon. Ngene kula mun gampangan. Mwiku wis sunah pangeran nek barang dilarang diparek. No itu biasa.
Ya biasa sebutan kenapa biasa mah. Kok GR sampean ora. Wah, angger dilarang diparek. Nah, itu makna batine. Ini ku tanah luhu aidikum marima hukum. Istatihim khitanuhum yauma nafasa. Lapas ora dina setu wayo malas itu nangge lata. Ini jenenge coba. Tujuannya Allah ben beso sapa sing takwa tenan. Iki jenenge liya alam Allah maya qafuhu bi. Faman mengko disapani wong iktada. Iku ngliwati batas sapa man badha dalika sause mengkono-mengkono den uji badha dalika nahi. Tegese sause mengkono-mengkono den cegah anu saking mak utawa saking saidul bari. Fatoda mengko mburu sapa wong ing saidul bari falahu adzabun alim. Mongko tetep kedhe wong adzabun siksa alimun kang loro. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling sing iman tak tulu jomateni sira kabeh asaida ing buruan. Wa antum khaliti sira kabeh hurumun sedang ikram muhrimun nasi rom kabeh bi hajjina umrah. Tapi badhe ngaji niki ampun gemban melok-melok muni maknani batin malah tersesat dadi aliran kone. Maksudnya anut sempat ana panduan, kalau panduan ke istiadat malah gak karuan malah. Kok keleni kabeh malah karu-karuan nang Quran terus makna batine piye kok GR gaya ngono iki. Oh. Masalah bener batin ati ana kiai maca tafsir kagantika di surat tekem ra cukup maca iku. Mergo kadang wong over. Ketika merasa tahu terus sebab itu kita harus masih belajar. Pulau Piamban kita sesinau kitab-kitab tafsir sing muktamad. Ya itu tadi ternyata memang selalu ada makna itu innal Qur'ani dzahirun apa? Cuma kan untuk menentukan makna batna ini butuh satu ijtihad yang dari ulama yang memang membidangi hal itu. Iku cara bahasa wong kampus, cara bahasa santri ini sing wis tok mukasafa. Memang dia dapat ilham, dapat kasab dari Allah bahwa ayat itu maknanya begitu. Sebab sampai itu tidak bisa sampai maknanya seenaknya. Imam Ghazali ngeritik banyak aliran batiniyah yang karena makna batin itu terus tersesat. Itu contoh paling gampang ini kasus itu, kasus masalah wiridan. Masalah wiridan itu kan yang paling afdol kan afdolu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Jadi tahlil yang paling populer ning NU kan fa'lam annahu la ilaha illallah. Redaksi ini kan standar fa'lam annahu la ilaha illallah. Setiap tahlil la ilaha illallah. Tapi kemudian terus ada satu sektor, satu aliran, satu firqah yang mengatakan wong kok ijek keucap la ilaha illallah makam rendah. Mergo ijek keucap iso muni la ilaha illallah. Dadi urung iskak, urung mabuk. Mergo wong lak wis puncake eling Allah, ora ngarah keucap la ilaha illallah. Muni Allah ora iso. Iku sing disebut ing imriti fa usribat makna dhamiris syan. Sing iso kelapan mau dhamir sak entek. Niku mok hune tok. Mergo nak cara naku kan salam mongko ngerti sira ana sak temene kelakuan. Ning hune jenenge dhamir napa? Syan. Lah isine hu niku la ilaha illallah. Tapi akhirnya sektor iku pas mursite, pas pendirine dulu. Pas muni dhamir syan menyen Allah tenan. Dadi wiridan gak ilaha illallah tapi tenang, jadi sejarah. Pas niku faktor pendiri ini, faktornya panjang jaga tenang buka sama orang. Tak itu. Itu jenis Pak Usribat makna domiris. Saat ini mereka ini sudah menyatu. Usribat itu jenisnya wis menyatu. Cintane mbek Allah wis menyatu ning ati jenis Usribat. Mergo wong Arab nak garing sesuatu sing menyatu jenis usribat. Kaya kaum Nabi Musa wis seneng anak pedet istilah Quran wa usribu fi qulubihimul ijl. Istilah napa wa usribu fi qulubihimul ijl. Di wong nek wis khabir ning Allah pas puncake muni la ilaha illallah ora iso, muni Allah ora iso. Isane mau muni. Bab itu sampe nak rohkan sebagian firqah nak wiridan mau iku benteni makna dhamir sa'an fa'lam annahu la ilaha illallah. Lah kemudian itu jadi firqah sampai sekarang banyak. Nah, tapi mau keduman hunit tok ora kudure lah itu yang perkara. Keduman hunit tok ora hadire. Ya kaya wong saiki wiridan ae wae ora hadire Allah keduman gede-gede ketok. Lah ora men repot to. Mbok larang iku wiridan
Iku ora sing rono kon sikil wiridane lho. Mbok larang wiridan tapi ora mbok larang kok mau marisi gedak-gedek tok. Lah itu kan repot. Padahal standar wiridan ya idza dzikra wa wasilah. Jadi wasilate kulubu hilang, sekarang mau gedak. Ya sama kayak itu. Makna dhamir lisani lahir sangka muka safa sehingga muni la ilaha illallah itu isane muni hu. Tapi krana muka saiki umat hubune tok ora usah muka safa. Lah iku beda level anut-anut yo muni resikone. Lah saiki nek cara jenengan sepundi? Ya nek kita ngrasa awam sing umum-umum ae. La ilaha illallah kok sing umum-umum. Wae ora usah melok-melok makna dhamir lisani. Paham ya? Jadi saiki wis akhire ya ilmune tak dono menek melok sing umum-umum ae. Apa naik kelas terus juga ceblok. Malah satu sing sederhana tapi aman. Dibangge pondok gede rano santrine akhire bodoni proposal loro lan. Loro lan aman. Jujur. Mantap kasih. Ini kita cerita gue ya, nggak salah kok nanti. Tapi jelas pun kata macam ini, mau keduman halunya tak, keduman adi. Ini kan repot tadi. Padahal dia itu jadi mitos tenang. Uang kok iso ngiridan, iso ngajar domir tani bukti fausribat mana domir dan fausribat bilhani cil alhani nanti mabuk itu nganti koyok nopo jenenge sinari kita. Mana rata-rata ulama sufi rapati ngaramno kita. Semenjak dulu zaman Jalaluddin Ar-Rumi sampai Habib Lutfi ini biasa dolanan piano kita. Mergo istilah dalam sufi nek wis hadir ning Allah, iku dengan sendirinya joget. Iku jenenge tarawiyan Jalaluddin Ar-Rumi. Iku bisa pancen krono asik mek pangeran. Ada iku wong niru karek joget itu. Pokoke wong jaman akhir dipek enak itu. Ya tuh galeng rumah santri nak wong dhisik minterno tenan, saiki kok keduman iso ngongkon mijut di santri. Gak kasih mijut, gak kasih minterno tapi kasih ngongkon mijut. Ya, apa dipek enake? Soram. Mulane sampean butuh wong luar biasa. Lah kula minterno ora tau ngongkon mijut. Ya perkarane ape ngongkon Mustafa kan tuwa. Tapi memang butuh ya, artinya alternatif pilihan-pilihan ilmiah yang rasional, yang wonten riwayat. Kulo kan gak ada riwayat, sampean agak di riwayat. Sampean golek riwayat kulo mulai sanad sing hu sampai sing lain wah kontak niku kulo gak ada sanad. Sampean aku krungu-krungu tok. Ini fa usribat makna domiris. Nah, inilah saiki ora krana usribat, ora krana tertanam kacapan ning ati usribat iki mau muhabu tok. Misalnya tarian Ar-Rumi ya mau nari tok. Hari ini tarian Ar-Rumi itu berangkat sampai saut ilawah sampai dengan sendirinya nak. Nah, dia kata Habib nak mau lidur Rasul, kok nanti juga tenang. Tapi itu banyak faktor majiduk, memang sudah benar-benar Rasulullah hadir. Sehingga tidak ada bentuk dibaan yang pakai domir ghaib. Mergo kaya Rasulullah hadir kabeh dibak itu dikarang oleh orang yang Rasulullah itu hadir. Sebab itu bentuknya khitab. Assalamualaikum ya Rasulullah atfata yajir. Tak semua. Assalamu alayka ayuhan. Karena Nabi itu hadir. Tidak ada assalamu ala Rasulillah, assalamu ala Muhammad. Kalau itu kan kesannya Nabi tidak. Jadi mereka seakan-akan mukhotobah. Assalamu alayka, assalamu alayka. Kasus kita mau coba Fatihah. Pertama Allah masih jauh, sehingga kita masih baca Alhamdulillahirabbil alamin Ar-Rahmanir. Lama-lama Allah ini hadir. Ketika hadir kita sudah menunjuk. Ini kok iya karena butuh. Jadi pertama Allah setengah goib. Barang wis mulai hadir, kue nyebut tak iya karena itu memang urutan ibadah ngoten. Seakan-akan budillah karena kata rau, fa'ilam tarau, kun tarau, fa'inahu. Jadi kita harus hadir. Nyembah ning Allah ya kaya Allah ning ngarep. Kowe saiki daerah Nabi Muhammad kaya Nabi Muhammad ning ngarep jenenge assalamualaikum. Jika ulama-ulama dulu Habib nak mau lidur Rasul ya, maju tenang nanti joget. Wong-wong ten hadran iku lagi nyata. Tenggene daerah kula ana Kiai Sepuh, ini Mbah Nafek, terkenal Kiai Sepuh khusyuk. Lho niku nek wis wayahe dibak tetep joget. Tapi niku
Wong sak wise kayak gitu juga tidak sih. Itu kan dulu mulai Jalaluddin Ar-Rumi sampai memang faktornya begitu. Nah, saat ini uang, sampai saya ini milih apa? Apa milih ranut kabeh ya radio GT bareng. Nah, itu terus dilawan. Akhirnya ulama-ulama NU, ulama kiai syariat, wes saiki ora usah tarian Jalaluddin Ar-Rumi tetep eling pangeran liwat gitar, liwat piano haram kabeh. Cara kula wis setuju fatwa niku, wong kirane sing ditiru ya ora ilinge. Yo GT. Enggak. Cara macan tamil, cara P3 Jogja ditutuki ngono ae kok repot. Jadi kados ning yai enak ngoten terus ditutuki. Tapi sebetulnya dari segi riwayat itu memang ada model eling pangeran di Jogja itu memang dari segi riwayat napa? Ada. Wong artine at-fataya jirota alam ini alam taruha waqat maddat khutuwa toroban wakana toroban itu perilaku yang sudah tidak sadar, tidak terkendali karena mahabbah toroban wakana. Ini saya tengah tiba-tiba toroban, wahana ilatil kalma alim itu toroban, jadi sudah toroban. Mulane burda sing ini kan pas mulut kalau terang, burda dikarang oleh orang yang merindukan Nabi. Sampai amin tadak beri jironim bidit, orang sampai mazat tatam anjaram min muklatin tidak. Aku nganti metu getah terus nangis nganti metu getah, iku eling wong terus. Ya iku eling Kanjeng Nabi. Mulane pas niku kan bahasane kok terus. Amin tadak beri jironim bidit, salami mazat tatam anjaram min muklatin bidami amhabatir rihu mintil qai kalimatin wa amadul barku fi dzulmaimin. Gitu. Terus teruhane kan mergo aku ku eling dosa sing aku akhirnya melanggar sunnahe wong. Sunnahe wong sing urip-urip bengi. Jadi ku akhirnya dene cerita dolimi Kanjeng Nabi sing nggawa ajaran bener. Kok ajarane ora tau tak anut. Semenjak itu terus burdah dimulai ngelem Nabi terus. Di pertama dekne ngerasa salah, bar ngerasa salah rindu mbek Nabi, terus dekne ngerasa melanggar sunnahe Kanjeng Nabi. Terus beliau terus madhep, terus ngelem-ngelem ning Nabi nganti sak enteke burdah. Nah itu redaksine kan ya Rabbi bil Mustafa bali maqasidana. Terus Waghfir lana ma madha ya wasi'al karam itu terus ngelem Nabi terus sampai puncaknya terus tawasul mbek Nabi. Paham? Jadi kehadiran Nabi itu harus benar-benar. Wong ulama-ulama sing jan muka safatan. Dia kudu nate ngipi ketemu Nabi. Nabi orang niai orang ketemu Nabi orang keren. Orang batin cara saiki orang kok iso. Tengah ilegal. Orang untuk peresmian. Lah sing Nabi nur mati ngakoni kok pede teman-teman. Malah sadel umat bareng. Pak Wirang ngakoni. Oleh Jepang era terjaga. Loh, tekan Kanjeng Nabi. Nah, tapi memang di Burda itu kelihatan sekali ya, bahwa pada posisi majdub, ya, terus dikenal istilah jazab. Ini maknanya majdub jazab itu wong wis ketarik untuk pangeran. Jadi wow, memang dulu zaman ulama-ulama dulu para habaib itu memang berhasil, ya, menembus hijab-hijab sing kasat mata. Jika roh tenan Kanjeng Nabi, roh tenan sing nur-nur sing dikersakno Kanjeng Nabi. Sebab itu domire itu hak sifat sedanten. Paham ya? Ini asal usulnya Maulidur Rasul kok karangannya sampai. Sebab itu semenjak itu terus banyak karangan-karangan sing saya mimpi ketemu Nabi dengan nasihat begini-begini. Dia sakit sekian tahun terus dinasihati Nabi begini. Dan Nabi piyambak secara formal dalam hadis sahih yang ngendikan man ro'ani fil manam faqad ro'ani napa hakon. Fa inna setan la yatamasalu bisu. Jadi wong sing mimpi ketemu aku ya ketemu tenan. Mergo setan ku gak mungkin mendo-mendo awakku. Man ro'ani fil manam faqad ro'ani napa hakon. Fa inna setan la yatamasalu napa bisu. Tapi kemudian itu tadi sing terlalu percaya mimpi Nabi sudah diglenek. Nah itu sama. Nak maca selawat ping 1000 apa turu baru itu mimpi ketemu Nabi. Lah itu sudah ngeri. Kalau gitu kan tidak karena mahabbah, tidak karena syahwat, tapi karena mau kamu ciptakan. Ini cara bahasa politik yang menurut saya rekayasa. Senengnya rapati asli, tapi kepingin itu tenanan. Ini gue repot. Binane umat rapati tenanan, itu benake lah. Oh, ini gue pun rekayasa. Nah, ini gue bener. Makanya agak dia orang ini ketemu Nabi tenan. Orang tangi junub piro-piro.
Orang ngimpi ketemu Nabi malah ngimpine ra karo-karo. Umumnya ora adone, barang radone diadu-adone nggih repot. Nah itu Burda dikarang sampean delok, redaksine ra ngoten. Sampai cerita sebut ini. Ini dalam tu sunnataman ahya dolama ila anis takat qadamau durramin waromi wasaddamin sahubin ahsa'ahu wa tahtal kisarati kaswan mutrofal adami. Aku dolimi sunnah wong sing ahya dolama ila sing murid-murid bengi anis takat qadamahu sing sampai delamaane wae aboh. Jadi niku mulai Sahibul Burda nyifati. Jadi beliau itu mantan penyair, terus dia penyakit falis, itu mati separuh. Beliau tobat ngelem-ngelem nak. Bila ya oleh kudo, bengi kok tak gawe nyanyi, tak gawe jadi penyair. Padahal bengi Nabi ahya dolama ila anis takat qadama udurrami warobi. Nabi itu sampai saking seringnya sholat nanti sikile itu napa? Begitu juga Nabi saking kepingin tirakat sampai pas lesu wetenge diganjel waktu. Saiki wis warak lagi bentuk luwe akeh. Oh itu kan wasad min sahobin ahya'ahu wa tahtal kisarati kaswan mutrofal. Padahal Nabi ku wong sing dilapuri gunung Uhud siap dadi emas demi nopang perjuangane Nabi. Wara wadat jibalu summamin dhahabin an-nafsihi fa'araha ayyama. Padahal Nabi tahu ditawani gunung Uhud dadi emas gak kesem. Toh Nabi dalam keadaan sering lapar. Terus akhirnya Burda nyintur loh, betapa Nabi itu sangat mencintai Allah akhirat sehingga kelaparan kesusahan hidup ono artinya. Mergo Nabi wis kuat sampai hayatul akhirnya jenenge wis makome wal akhiratu khairul laka minal ula. Akhirat itu bener-bener khairul laka minal ula. Misalnya sampean ngaji wis mau sok ikhlas wis kuat. Lah apa jek tersiksa ra disenengi wong to tersiksa wong ra salam tempel berarti kowe jek kepengin donya. Nah itu senang akhirat kali ikhlas itu puas. Mereka wal akhirat itu khairul laka minal. Lah iku jos nak makome ngono. Ayo gampang tersiksa mutung konflik. Oh ramutu. Tapi basaria lho, nak basaria. Tapi tetap orang mutu. Ora basaria. Mergo makome ngurung wal akhirat itu khairul laka napa? Nak makom wis ngono itu biasa masalah duniawi. Wong kula bayangno umpama sing ngaji temuri gedhe kula sedanten. Sak sekolah dara kula ora ngarep susah. Kepikirane ora. Blek. Ora krono sampun koten, pancen wong Islam kudu radhiyallahu maradu. Kita mikir diri dari Allah ta ora? Mikir diri dari rohen itu laler ora. Ora lho nggih. Dibandingno Allah manusa ngopo? Wong kita Islam berarti radhiyallahu maradu. Lah soal kita apik mbek wong pancen perintah Allah kan apik wah ini napa hibul ora ana apik kita krana kompensasi apik den diapiki ora ikhlas jenenge apik sithik wae yo ngapiki niai rong dina yo duwe akeh yo proposal nek niat niai sing ikhlas lan nek sampeyan ndak proposal kok haram gak tapi ra bener ora kandas ngarane bosen penengane tinggal dalil Pak. Nah ini Gusti Bang kecekel wong. Lah nek wong yo manfaat. Buat kali-kali kesulitan mbek wong. Penengane timbang kecekel wong dia ya nek wong yo manfaat. Senengane ribet. Tapi ra apa jelas kok halal. Ayo pancen ngoten ya mau judule iki Innalil Quran Doron apa? Bapak. Judul niku ilmu bujan ora salah lebokno ati. Tapi sing jelas ben roh asal usule ilmu kok terus munharif terus rubah. Ini wau sangka wong Islam hadir Allah sampai ra iso muni la ilaha illallah isane muni hu terus terakhir mau karek hu tok ora eling pengen. Jalaluddin Arumi saking asike mbek Allah kan cara masuk akal to. Orang karena dibar karena ada penari telanjang apa iso joget saking senengnya menikmati irama musik malam. Kenapa orang tidak bisa nikmati Allah sampai joget? Padahal Allah luwih layak dinikmati. Mas Jalal ini bener cara teori sufi bener. Beliau nek seneng Allah hadir sampai joget tenan. Tapi kemudian terus joget Arumi jadi tarian, jadi paham tarian Arumi. Ya tapi sing jamin ilinge pengenan mbek tariane.
Ya sing jamin gak. Sing jamin to. Tapi sudah ora oleh, tetep ora oleh. Anggaran sing lahu terus gua anggap wah niru-niru ya. Iso wae ning pangeran tenan. Wis udon ora oleh. Wa man desabare wong kota lagu materi sapa man hu ing ikhlas Saidul Bari mingkum sangi sira kabeh mutamitan hale jarak. Fajaza umisuma kota alaminan. Fajazaun mongko ana piwales iki. Niku cara wong kaji jenenge diam, hampir melanggar jenenge napa? Diam bayar kapitan ini kelantan bin. Waro imalan rofa'na perkara badhe sakwise jazaun. Fa'alai jazaun. Mongko wajib ngatasi wong jazaun te piwales. Wa te jaza iku misluma kota alaminan. Iku misluma iku sepadane perkara kota kang mateni sapa menan saking raja kaya. Sibhihi tegese sing serupane nak. Fil koting dalam kejadian ya fikir atin di idhofati jaza lan kira idhofai lafaz jaza. Jadi sebagian kiraan niku fajaza mislima kota. Jadi mboten nak kira kita kan fajaza mislima. Sebagian kira berarti fajaza mislima kota minan na'am. Iki jenenge wa fikir atin di idhofati jaza. Yahkum ingkang ngukumi bi iklan jaza bi misli iklan sepadan sapa rajulane wong lanang loro dawa atin kang duweni adil nikum sing sira kabeh. Tetap fa'alaihi. Zawa adil kan duweni adil, wong loro sing duweni adil minggung sing sira kabeh. Lahuma fitnatun, lahuma tetep keduwe zawa adil fatonatun di kecerdasan to, fatnatun di kecerdasan. Yumayizani kang iso bedakno sapa zawa adil. Biha sebab kecerdasan iki iso bedakno asbahal asya. Ing luwih mirip-miripe perkara bihi kelawan ikilah Saidul Bari. Jadi misalnya ngeten nggih. Wong pas haji kok mateni burung dara, burung napa merpati. Burung merpati iku nak cara kewan sing dipangan wong kados wedhus, kados sapi miripe apa? Lah niki terus terangno, wakat hakamalan teman-teman ngukumi sapa Ibnu Abbas, Umar wa Ali radhiyallahu anhu amati ing dalam burung unta. Misale wong mateni burung unta. Burung unta kan mirip unta, ya berarti kafaroe sanktine dibadanaken kelan unta. Wa Ibnu Abbas wa Abu Beta fi bakari wasi ing dalam sapi alasan waktu mari hidup bakaratin kelan sapi. Nah sapi alasan di sapi. Wa Ibnu Umar wa Ibnu Auf dobi ing dalam dobi. Kewan dop bisaten kelan wedhus. Dobi jarum jero maknane tergiling sampai kawuk sembuh kok. Terus orang melon duwe kewan iku melok ora mana. Yang jelas iku semua hewan-hewan Sayyidul Bari ana kafaroe. Wa hakamalan hukumi dia kan satu Ibnu Abbas Umar bin Mas'ud hamam ing dalem masalah burung merpati. Jadi nak mateni burung merpati dame bayar napa wedhus bisa atit. Li anahu krana sak temene burung merpati wis duwane rupane apa hamam ha ing sat fil abdi ing dalem nak ngombe. Ngokopi ngombe dianggap kembar. Hadiah krana dadi hadiah. Halun min jaza. Yaiku nanti makanan itu jadi hadiah pada penduduk tanah haram. Mesti disedekahkan ning fakirul haram, fuqara al haram. Baligul Ka'bah kan tumeka to Ka'bah. Jadi misale bariku disedekahkan ning nggone wong seputar Ka'bah. Ai baligu tegese nyampe ana sapa wong bi iklan Sayyidul Bari al haram ing tanah haram. Fa bahu mongko nyembelih sapa wong bi ing dalam haram. Wa tasuddakulan sudakah sapa wong bi iklan ikilah niku wau nggih. Jajak wau lawan. Nggih jajak niku wau jamin ala masakin iki ngatasi wong miskin-miskine tanah haram. Wala jusulan ora wenang upaya bakayan to nyembelih sapa wong haitu kana kirane ana sapa wong. Ora oleh nyembelih sak sembarangan. Kudu baligul napa? Ka'bah. Wa nasbu tena sampe lafaz baligul Ka'bah nak tanah haram dadi naat 5 qoblan. Maring barang sing sedurunge dawuh baligul Ka'bah niku naat saking hadiah. Wa inudi fasana janto diidhofano pelafat baligul Ka'bah. Di anak idhofah tau kron sak temen idhofah lafaz baligul Ka'bah latu fi. Iku lahliya tunu lahliya. Latu fi ramai daya apa idhofah ta'rifan ing tarif. Fa ilamnya pun mangko lamun ora ana iku iso isi kedue buruan apa misun padanan nana ami saking kewan-kewan sing niwa sing raja kaya cara Jawa maknane raja kaya kados wedhus sapi. Kal usuri kaya dene manuk umprit wal jaro dilan walang. Misale wong mateni belalang utawa mateni manuk umprit iku terus kembarane apa? Mirip wedhus apa sapi kan gak mirip kabeh. Falehi mongko wajib ngatasi wong kimatu te kimai usur ya dinilai di persentase di ya diuangkan nominalkan kira-kira nilainya kira pantes itu. Au kafaratun ta'amu masakin. Utawa iku wajib ngatasi wong kafarat, tenute bayar kafarat. Wiru jasa saliyane jasa. Iki saliyane sanksi sing mun iki wae. Wa in wajada senajan metu iso wong bu ing ikhlas jasa.
Dia te kafaro iku ta'am masakin iku ngekeki mangan pira-pira miskin. Minho li fikutil balat saking umume kekuatane negara. Kale wong Arab yo kurma atau gedhe, nek wong Jawa beras. Iki jenenge minho li fikutil balat. Oleh ngekeki panganan mak ing perkara yusawi kang iso padane apa mati matal jaza ing nilaine sanksi. Rupane dikuli miskin dan mudun. Tiap sak miskin sak mud. Sak mud niku rata-rata nak tiang-tiang darani gitu ngene kitab-kitab sak gegebane wong Arab sak menten iki ping kalih. Yo ono sing darane 2 kilo setengah, 2 kilo dari macam-macam tiang darani. Sebenarnya pantes ya, sudah kok seperempat kilo minyak uang. Oh pantes ya. Wa fi qira'atin ang dalam qira'ah idofati kafaroh lawan idofai lapat kafaroh 5 badal. Berarti au kafaratu to'ami masa. Jadi qira'ah kita kan au kafaratun to'amu masakin. Sebagian qira'ah idofano jadi au kafaratu to'ami masakin. Jadi idofano. Waya taidu fa'il bayani krana bayan. Au adu dalika atau kafaroi sepadan iku kabeh, sebanding terus sepadan. Au alaihi utahe ngatasé wong adu dalika utahe sepadan iku kabeh misu dalika ta'am sepadan iku lapakanan. Siaman rupane poso. Ya sumuhu masani sapa wong ing ikilah jazaan kulimut bin yauman setiap sakmut berbanding poso sedina. Wain wajah dalam metu sapa wong ing semut wajah wong wajib apa dari kamu kono-kono mut alih ngatasé wong. Kok standar gitu, fakir rak ngoten. Nak ra iso ngene, nak ra iso ngene. Misale kafara pertama bayar jam, rapat bayar jam ngekeki mangan wong miskin. Agak iso digenti poso niki. Liyadu qawabala. Liyadu ka supaya iso ngicipi sapa wong wabala amrihi ing akibat prilakune wong. Etikola jazai amri tegese berate walese urusane wong. Ala dikang paala wong ngakoni sapa wong ngampet. Karo dene wis kaji Islam digasan nyadui manuk dorong nganti mati. Maksudnya lihat juga wabalan apa? Amri. Jadi pangeran itu saking adile. Wis kaji sejarah peleng pangeran ape khusuk. Ana manuk dorong waduk ditendang mati. Mulane dikai sanksi. Mergo ben ibadah itu fokus. Nah niki dadi pelajaran nggih jenengan nak ngaji cek ibadah kudu fokus. Haji niku mateni manuk dorong sampai manuk emprit mboten nangsal. Wis niat ibadah kok dolanan. Utawa kurang penggawa nyadui sholat nggih ngoten. Kabeh ulama darani sholat ambek mangan iku batal. Obat ping 3 nggih batal. Iku makna batine nggih ngoten. Wis niat sholat ya sholat ning pangeran. Niat sholat digatan kufar ubah. Jadi jelas hukum itu jelas niat sholat itu pasuruha katiran. Kudu bener-bener eling apa sing akeh. Niat haji nggih ngoten. Ya sami sampean ngeten iki niat ngaji tafsir ya wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa udah bisa. Jadi Allah itu punya aturan. Punya disiplin, niat kaji ya kaji, mata ini manuk barang akhirnya kayak sanksi. Niat sholat ya sholat, mangan haram, mubabing telur batal. Itu nunjukno nak agama tegas, kabeh ono kudu ono aturan. Pak, jadi kiai ono aturane, kelas iku. Lho kok ora siap. Lho jenenge syaratnya jeneng ngono siap ra siap, Bu. Ya pancen lah kelas angel iku. Lho aja ngedono dana cair ya angel padha angel ya. Jadi apa? Lah kecuali ora ikhlas hasil sugih sumbut. Wes ikhlas ilang duwe ra medhit. Malah lara ping pindho sampean. Kabeh ono syarate. Nah haram mboten. Asal sesuai fungsine mboten. Misale santrine 10 lapor 10, anak itu lapor napa? Itu mereka pati bodoni terus kok sesuai fungsine ya halal. Tapi halal sing minimal. Ketika ada ulama, semua harta publik itu harami minimal. Ini kalau cerita proposal, ngomong kadung. Zaman Sayyidina Umar ini kisah nyata. Abu Bakar itu dino Senin dilantik jadi khalifah. Ganteng ini kanjeng Nabi mergo kapun. Iku Selasa cek moro pasar gowo dagangane. Mergo beliau itu Al-Bazar, itu pedagang kain. Tetap Selasane ngantor betul kain tapi dagang ketemu Sayyidina Ali, ketemu Sayyidina Umar. Bakar, penting mudi. Ini dia pasar dagangan. Berjata jadi khalifah yang ngantor tengok-tengok engkok nak ana wong Islam kontrol. Nah. Jadi jawab Bakar apa? Iki eleng-eleng ben jawab Bakar yo. Lah ya aku mimpin yo mimpin, aku tak patani apa. Terus pertama sing di ide teori profesional itu Sayyidina Umar. Ana tanah Khaibar, ana tanah-tanah sing wakfun lil muslimin kon ngelola Abu Bakar. Cara saiki terus tok tanah upeti, tanah bengkok.
Mbak cerita ini asal usulnya Islam kok ngalalo tanah bengkok. Jadi dia bahkan berjanji jadi khalifah ya biasa-biasa tetap ngantor, tetap mau pasar. Terus karo Umar, Abu Bakar kalau saat ini untuk bengkok. Tapi syaratnya gini, fal yakul bil ma'ruf. Ngelola dunyane wong cek iku cahayaten, cek milik negara, cek milik publik, umpama terpaksa mangan wis sak kadare. Sak kadare gini ku standar wa mangkana gonian faliat takfif. Umpama kowe cukup nek iso ora usah melok mangan. Faliat wa mangkana fakiran faliakul bil kalau dia kira orang di proposal, ada terima benda kelaparan dia oleh mangan sedikit. Sebatas hal yakul bil. Kamu nak terus offer tuku sepeda motor pro, GL Pro, berlebihan. Untuk rakyat, untuk tuku Mega Pro, mulai mergawe, jadi kiai ben orang yang duit publik 66. Iku zaman Umar Abu Bakar jadi sunnah. Ini ku dipadakno ngelola harta cahayatin. Ini ku waman gonian paling takfif, waman kana ini paling takfif, waman kana fakiran paling akul nopo. Semenjak itu Abu Bakar pun buatan kerja teng pasar, gini ku ngelola harta. Tapi kalau cerita malih, tapi dawani duit malih geger, yang nggak cocok ya banyak. Ya semenjak itu ya terus begitu terus sampai khalifah-khalifah sakmangke termasuk Kesultanan Jogja itu begitu selalu ono tanah keraton. Niku dimulai zaman Abu Bakar. Artinya ngeten kiase ngeten, memang seorang tokoh oleh manfaatno uang publik tapi ya sebatas yang dibutuhkan. Ya dibutuhkan wong kebutuhannya aja lah, itu wong kon ngukur nafsune jambak. Nah misalnya contoh iki, Pak aku ora numpak mobil gak pantes. Sing kita ngariki awake. Sak aku gak mercy gak pantes wis di bensinnya berarti gede loh. Pertama aku kiai modal gak pantes muda sepeda motor. Sesuk muda selera. Tapi nek sepeda tua ora pantes anyar. Mergo lagi bermodal duwe. Nah, nanti kiai politik malah luwih cerdas meneh. Utang wong terus tuku saiki. Jadi pas proposal medun sakjane duwe. Kadang kok ditawar kok proposal ya. Bae malah rekayasa, malah karu-karuan. Aduh sing jujur nang konangan wong akeh. Jadi masalah harta publik mulai ini dibakar. Karena Islam itu selalu ada aturan. Sampai manuk dipateni yo aturane, pas salat yo aturane, termasuk saat mengelola harta publik. Lah kowe kok sufi disalahno Quran niku anake Quran. Di misalnya ngeten. Kula kumpul yatim, misalnya kumpul santri, kumpul madun apa masrumanto, kumpul ruhin. Kok suci nganti dhuwit dipisahno iki dhuwitku, nek iku dhuwit. Iku Quran yo ora ngolehno. Jadi wonten sahabat soleh, ini kisah nyata. Sahabat soleh. Kan ana ayat innal ladzina yaquluna amwalal yatama zulman innama yaquluna fi butunihim napa. Saking kuwatire ngeten, misale cayatin. Iki sawah hasil panenane cayatin, gabahe didhewekno. Nguk kurmane didhewekno. Iki sing wae pribadi didhewek. Tapi akhirnya kangelan jenenge sak omah, misale pernah pakle ta paman ngelola cayatin mau apa dibedak. Misalnya kayak Mas Rumanto, nopo Mas Madun untuk duit, iki duit proposal, gak kok kotak iki duit kok kerja, kotak iki pisang video mungkin kuat tuh. Nak Madun gampang, berkompetisi ada duit mikir kan gak tadi pisang. Kompetisi orang anak kembarane, di pisang orang anak kembarane, lah itu tunggal ya, dia kok dhuwur kabeh. Bisa ya. Lah itu saking hati-hatine sahabat iki ngoten, nyatane Quran nyalahno. Jadi itu sing disebut ini jenenge fa ikhwanuk wa in tukhalituhum fa ikhwanukum fiddin. Umpama donya mbok campur ora masalah, wong iku ya dulurem fiddin. Kuwi fa ikhwanukum fiddin iki lho, fid dunya wal akhirah wa yas'alunaka 'anil yatama. Qul islahul lahum kue niat ngrumat cayatim ku apik, islahul lahum. Tapi konsekuensi dari ngrumat kue mesti campur. Kados kula ngeten iki dadi kiai. Konsekuensi ngrumat santri. Proposal saya misalnya kan atas nama santri. Lah kok dari pihak donatur percayane ambek kiai otomatis duit kan liwat kula. Liwat kula rak kula kan riskan campur mbek duit kula duit den masalah. Lah terus nak terlalu adil lah kangelan to, iki dhuwit kok proposal, iki dhuwit kok pribadi, berarti bendina kiai ra entek go wektune, iki dhuwit proposal. Iki dhuwit. Lah yen sahabat pangin toleh ngoten, iki wae cayaten, iki wae ku dibedakno terus.
Akhire kangelan. Mergo masak kudu awor, mangan kudu awor. Wong jenenge kancanan kan fa'ikhwanukum fiddin mesti resikone awor. Iku kancanan to ngene. Kowe nganggo rokok, nganggo rokokku kadang gente-gentenan pambi sili-silian duwe resiko kancanan mulai dhisik Quran dibakar. Fa'ikhwanukum wa in tukhalituhum fa'ikhwanukum. Nah terus pangeran uji iman, cuma anak kowe iman tenan yo wedi pangeran. Wallahu ya'lamul mufsida minal muslim. Saiki atimu ati biasa kepen manfaat dana, bener-bener ati apik sing tok dana bener-bener kepengin nggo memperdayakan umat. Iki jenenge wallahu ya'lamul mufsida minal muslim. Tapi nak kowe pasif yo keliru. Kadang yo banyak kiai yang enggak mau nerima uang proposal, tapi faktornya enggak peduli umat. Umat ada madrasah rakyat, gak di pondok rakyat, gak di sarana ibadah rakyat. Kata siapa? Tidak mesti baik. Kiai yang anti proposal juga tidak mesti baik, karena faktornya juga akhirnya tidak peduli dengan sarana publik, sarana umat. Kalau gue misalnya mau rumah yatim, aku mau rumah yatim, mari kepakan dunia ini. Tapi akibat kau sufiyan kan akhirnya orang tinggal. Kalau sakit mawon saya usaha, kalau dengan usaha mungkin relatif akademi. Tapi akibatnya gak ngurmat karena ngurmat ya akibatnya orang akademi kan berutang, mengakali ustaz juga manusia ya poligami ngaji-ngaji tenang diberi poligami resiko loh resiko yang umat nak umat juga kalau dibilang anak umatnya ayo ya kalau di poligami kan sesuai konteks lah ada marah, rawan di komponan ya. Lah itu tapi niat kita kan kul islatul lahum campur ya lah wa in tuqalituhum fa ikhwas mbok campur ora masalah wong ku ya dulur. Mergo ngoten resiko sufi to zuhud kesane tetep musuhan. Kowe nek ora cocok mbek wong aku barangnya agak gelem. Jadi wong aku barangnya wong ora gelem bukti sufi apa bukti lagi gedeng. Lagi gede kan? Lah iku Quran ora beda, mulane mau campur bukti gede, padha. Sampeyan sok sufi, mau kumpul bupati, kumpul camat, mau kumpul kiai sing proposal. Akhirnya kowe menanamkan kebencian, iku ngecap mereka wong elek, kowe ngrasa wong apik, ngono dene ya wujud. Tapi kowe seneng duit publik terkedung tangan yo setan ngono wae. Ini fakta Quran tuh. Wa in tuqalitum fa ikhwa. Saiki kowe sementing nguji awak Allah ya alamul mufsida minal. Pada akhirnya Allah perso endi sing niate islah, yaiku dadani wong akeh, maslahat cara saiki fasilitasi publik, endi sing niate ifsad, yaiku ora mergawe bisnis proposal. Ora dadi dhuwit yo iku. Kan ketara kok pengiran piyambak sing nilai. Tapi sebelumnya dinilai pengen jadi nilai auditor. Orang nanti ke akhirat itu dia nilai. Oh saya itu orang KPK orang macam-macam. Tapi yang jelas Quran itu lengkap ini itu dibuat. Tapi panjang butuh ngalir itu bakat. Nah itu jelas ini. Ya memang macam ngoten. Wong Quran itu diterangno balwa ayatum bayinat. Itu mau fi suduril ladina utul ilm. Quran itu ketok ilmiah sing bayinat. Ketok bener-bener ilmu sing bayinat itu fi suduril ladina utul ilm. Ning dadane wong-wong sing duwe napa? Ilmu. Ora kok kula ngaku dhe ilmu ibu, cuma dibanding madun kan. Dibandingkan sing ringan ae kan gampang. Daripada tapi yang jelas kan itu dibakar, di proposal, di pribadi. Masalahnya kan kita udah di pribadi. Berarti agar tuku sepeda motor, belajar anak-anak itu ikut. Wah, aku nerima ini duit, aku butuh duit, kerja apa, pokoknya ben iso mukolato, campur ora ono WM to gitu. Lah nek ekonomi ora ana campur. Wah, iki. Lha pancen ayate ngoten, wae kalu kata anil yatama, kul islatul lahum. Ya yatama ini cara sakniki nggih, cah yatim utawa kiase ya semua harta sing enggak milik kamu iku wae wong liya utawa publik. Iki cara hukum kiase ngoten.
Terus satu jero-jero. Nah, ya duka balam sikola jazi amri aladi apa wa amasal apa nyepuro sapa wa amasal mingkot bisa dikobatas ini. Saking mateni beburuan spirit haram waman di sapa wong ada baleni sapa wong ilahi maring kot lusai tifayan takimu wa min. Monggo nyiksa sapa Allah min sanging man. Dikandani baleni disiksa wa azizun dat sing agung sing menangan wa dibun ala amri. Tegese sing menang ning atase kersane guntikom kan duweni siksa. Miman sing wong asal. Ini yang memberikan sanksi ini wong sing duraka. Wal sikolan den padakno bikoti iklan mateni saibul dari mutamin hal jarak mimasang bersima di sira ing jambang disebut apa sing dipadakno apa al khata apa mateni krana itu. Ya alam